Semanggi Surabaya lontang balap wana krama Sami sugeng rawuhipun pinarak ingkang saketa Sawang keling mayangi kono sensi gawe rakayu jati Yen sampeyan kangen sapa rakyat dene Alar-alar sedang jati kadang luwe tiris rata Apa salah rasane ngati enti gawe semata-mata Surabaya papane mesti bangsa sama Isih muda bakul mengguti uripe ben ora Teruk-teruk kira-kira temumpang meja dirubung sama Ora kurang wedok nurut ning wong lanang sing gagah
kaya wis cukup anggonku murting tilas jamur laku mbentur kelakuan nok nggone Gunung Kendeng. Paribasane wong iseni kendi wis kebak mancep-mancep anggonku nuntut ilmu golek pengertian ning ngarsane Bapak Guru kang ana ing Gunung Kendeng. Ing mangka iki dina aku wis nyuwun palilaing saka Bapak Guru. Yen pancen aku kudu bali mulih sing perlune aku mung arep tilik seger warasane mbok pang ana ing omah. Ning sing dadi welinge Bapak Guru sakwising aku mudhun saka ereng-erenge Gunung Kendeng. Welinge Bapak Guru aku kudu bisa aweh pitulungan marang wong kang nandhang kasengsaran. Paribasan aku kudu aweh wong banyu yen pancen wong iku mau duweni rasa ketelak. Aku kudu aweh teken marang wong sing wuta lan aku kudu gelem gendong marang wong sing ora bisa mlaku. Sing luwih apik sadurunge aku bali jajal tak antenan yae tekane Kang Mas Harun. Dik Sujono, entenono Dik. Kang Mas Harun. Coba mandek. Iya Kang Mas. Kon mudhun saka ereng-ereng Gunung Lawu. Ndadak ninggal aku iki kaya ngopo to? Soale iki ngene Kang Mas Harun. Aku dhewe ku mau ya wis suwe banget anggonku kepengin bali on ing Karang Perdesan. Sebab aku iki mau wis rumangsa kangen karo mbok kang ana ing omah Kang Mas. Ana benere, nanging ngene ya Dik, senajan kon iki adoh karo omahku. Nanging aja lali wejangane simbah sing ana Gunung Lawu. Iya Kang Mas, aku dhewe iki mau wis bisa ngestokake. Senajan kon iki wong liya, nanging kena diarani dulur tunggal guru. Ana Sujono ya ana Harun. Iya pancen ora salah Kang Mas. Mung welinge simbah guru aja nganti Sujono pisah batin karo Harun. Ana Sujono, ana Harun. Engko nek Harun ketrak lara paribasane ya Sujono sing bantu. Ki pancen ana benere Kang Mas, paribasan anggonku seduluran karo sampeyan iki mau. Aku iso medhot iline banyu ning aku ora bisa medhot rasa seduluran. Eling-eling kok sampeyan karo aku iki wiwit cilik wis ana ing Bapak Guru kang ana ing Gunung Kendeng. Mula cukup semene nggonku perpisahan ya, Di. Aja lali yen ana apa-apa kudu sambat marang aku. Iya Kang Mas, ayo wis padha perpisahan. Durung suwih anggonku mlaku. Kok ana wong grumbuk-grumbuk semono akeh iki bangsane apa to ya? Nggih Mas, kula tiyang lepat badhe nyuwun panjenengan Mas sawelasipun. Kula Mas nyuwun welasan Mas. Mboten Pak. Sampeyan iki lan apa kok ngempal wonten ngriki niki? Nggih, kula tiyang sing kekurangan sandang utawi pangan, Mas. Wong miskin kula niki, Mas. Oh, sampeyan iki mboten gadhah griya to. Pengarepe kere kula niki. Penggawean sampeyan iki mungkin mon njaluk-njaluk. Nggih, nyuwun. Menika ngaten Pak, senaosa sampun dados pendamelan sampeyan nggih to. Ning sampeyan kudu hati-hati senajan njaluk niku kudu ditingali piyayine rumiyin. Nggih. Niku wau nggada arta nggih to. Dan niki kepelersan kula wonten arta sekedhik niki kangge sampeyan nggih to. Kalau Kang jaluk Kang diparingi Mas Kang. Nggih, matur nuwun Mas. Oh niki kangge tumbas mriku nggih jajan-jajan. Nggih, suwun Mas. Ayo Kang dibagi Kang. Ya duwit ana sing tembelan bareng. Ya apa siaku yen gagas pangurip aku ki mung tansah kaya ngene.
bareng aku yen ngilingi aku teka nang daleme Pak Lek mung perlu njaluk penguripan. Nganti aku dipulosoro karo Pak Lek Harjo. Tinimbang aku urip sing kaya ngene aku rayu keduwung tumekaning pati. Kaya cacak wis suwe ninggalake karo aku. Nganti aku mung perlu teka nang daleme Pak Harjo ki njaluk yupi bantuan. Ning kedadiane kok malah kaya ngene. Apa sih? Nganti Pak Harjo teko karo aku. Amangka uripku mung tansah kaijenan kaya ngene. Nuwun sewu, Dik. Lho, mboten ngoten sampean kok lajeng udan tetangisan tengahing margi niki wonten paridamel napa? Napa sampean iki wau diganggu karelian? Napa barang sampean iki wau enten sing ical? Satosipun ngaten lho Mas. Anggen kawula tetangisan wonten tengahing margi menika kok lajeng mboten kicalan menika mboten. Namung kula ngrumaosi dados tiyang ingkang kados ngaten. Kula menika nembe kemawon dhateng dalemipun Pak Harjo. Badhe nyuwun bantuan ning boten dipun sukani ning malah dipun pulosoro Mas. Lho, mengki rumiyin sampean kok lajeng nyuwun bantuan teng kene Pak Harjo. Lah Pak Harjo niku keperna napa kali sampean? Jatosipun menika Pak Lek kula piyambak Mas. Oh, tesih keperna Pak Lek. Nggih. Lah menika ngaten Dik nggih. Gandeng sampean kiambak menika sampun nyuwun teng kene Pak Harjo mboten diparingi arta. Panci tiyang boten gadah niki lara sanget paribasan lara sewu dadi siji nggih to? Nggih. Menika pun sampean boten usah tangisan teng margi. Ugi mboten usah nyuwun bantuan teng kene Pak Harjo. Nika panjenengan kula aturi arta sekedhik nggih ditampi. Mengke kangge tumbas kebutuhane napa mriku. Dados arta menika panjenengan paringaken kula to Mas. Kula matur nuwun saderengipun kula nilaraken panjenengan menika sejatosipun sinten. Nggih dipun tepangaken kula Sujono Dik. Lah kosok wangsulipun. Kosok wangsulipun Kula Sulastri. Oh, Sulastri. Lah griyane Dik. Kula ing padesan mriki kemawon Oh, Mas. mriki kemawon. Inggih. Nggih. Lah menika ngaten. Mengke arta kala wau nggih kangge tumbas kebutuhane napa-napa nggih. Nggih Mas, matur nuwun. Pun. Matur. Iya. Pancen sapa sing gelem ngrasakno urip rekoso kaya wong sing tak wene dhuwit lan Dik Sulastri. Ing atase Dik Sulastri ki mau njaluk bantuan marang wong tuane dhewe ya Pak Like Pak Harjo. Nanging wis semono ora diweni dhuwit malah dheweke iki mau disia-sia. Oh iya to. Dadi jelas yen pancen wong urip ana ing daerah kene mau sik duweni sifat sak tebah sakilan. Sak tebah marang wong sing duwe sakilan marang wong sing ora duwe kenyataane. Oh. Iya. Mongko welingi Bapak Guru kang ana ing Gunung Kendeng. Aku kudu aweh pitulungan sapa wae kang perlu njaluk pitulungan kaya aku. Iki aku kudu bisa nginsapake wong sing tumindak kaya ngono jajal. Iki aku kudu duweni ketekatan perlune aku mengko bisa mbantu anane wong sing kaya ngono iku mau. Tak lebonane omahe Pak Harjo. Mengko nek aku wis kelakon bisa mlebu omahe Pak Harjo, aku bakal gawe jeneng maling curing. Mung sing wis entuk barang, ora tak pangan dhewe jajal, tak lebonane omahe Pak Harjo.
Ora perlu mikirno Nyang Sulastri ponakku. Aku wis ping pira ngawehi bantuan karo ponakku dhewe nganti bosen. Bosen aku ngawehi bantuan karo Sulastri kuwi. Ambekan peno atik njupukno jarik, gawe apa jarik? Mbok wehno ponakmu ta? Jare iki ya ben dinggo salen ngono lho batenku iki wong bocah kaya ngono. Apa sampean iki gak isin to duwe ponakan kaya niki coba? Wis ora perlu jarik peno wehno nyang ponakan iku. Peno mindringno ngene kampung-kampung lah enak, tambah dhuwit kon niku. Oh ya aja kaya ngono, Pak. Awakmu iki sugih, wong sugih iki kanggo lantaran wae aja kaya ngono, kudu eling sing kaya ponakanmu kaya kuwi. Lah nek wong melarat kaya ngono ku selalu mbok wenehi bantuan. Wah ya repot terus digawe lengganan. Wis saiki aja mikir sing rena-rena. Iki wayahe wis bengi. Timbul ae celuken kongkon turu nek njaba kene. Lho. Kula. Rene. Wonten apa? Iki wis wayah bengi awakmu kudu turu nyang ngene njaba wae bapakmu iki arep turu ya. Oh, kula jagi njawi. Heeh. Nggih. Nek turu ki giliran, aja sok turu bareng awakmu. Deku jaga omase, aku tak turu karo bapakmu. Nggih, sing ati-ati. Nggih, Pak. Pirang-pirang dina rak wis ngrungokno ta, tangga-tangga iki akeh sing padha kemalingan. Lah ngono. Mulakno cegah-cegah lek, lah titik cek nyrodo tentrem ya. Nggih, nek ngoten kula tak tumbas kuwaci riyin. Wis aja turu wae ya. Saya, Pak. Mapan bengi. Nek tak delok tangga teparo wis padha turu. Ning repote nek aku ngasik mlebu nek omahe Pak Harjo iki. Mongko bature Pak Harjo iki turu nek kursi iki. Ya wis gampang. Wong aku dudu wong sembarangan. Jajal tak malingane. Wis. Loh, Bu. Loh, mana Bu? Loh, Bos apa ta? Awakmu kok turu bae iki lho, Bos? Bol, kena iku tangiyo ta? Tangiyo kan iki lho. Tangi dhisik, kok turu bae iki ya apa ta? Anak maling iki lho. Lho, lak sik mlekor ae. Tangiyo kan iki lho. Bos, tangi dhisik. Niki lho enten napa kok gopo mau? Lho, masakno Wis ora ngrasakno rumah tangga kaya ngene iki lho. Iki lho delokan malingan tek-tekan iki lho, tangiyo kan niku. Wonten apa sih? Ana maling iki lho. Wonten apa? Maling. Maling. Malah apa maling ki wong omah ngene kemalingan kok iso tangiyo kan niku wong maling sik merem ae kan niku. Maling. Lho, ya. Tangiyo ta? Nggih, nggih setitik niki napa? Lho, ya wong turu kok sik titik kan niku tangiyo kan niku. Kok iso kaya ngono wae kok ngantuk wae iki ya apa ta awakmu iki? Nggih, nggih. Lho ya, nggih ae lak ya. Tangiyo kan niku. Mrene ta tak kandhani. Delok. Wonten apa? Malingan apa iki? Dimaling iki griya iki. Iya. Lah peno iki jaga nek ngene jaba iki apa sih, Bu? Mboten ngaten maling niku lak mlebu ngriki niku. Iya. Kaya mlebu ngono kok iso kaya ngono dikon turu kok iso. Lah kok mboten ngomong kali kula enten maling ngriki, Bos. Oh, bathukmu kono wong maling kongkon ngomong wae peno lak padha ae gak maling ngene iku. Oh, maling untuk nyolongan ae. Lho ya wis penggaweane maling nyolongan.
iku kok tambah sing ora-ora. Ambekan peno tak takoni. Nggih. Peno jaga nek ngene jaba mau gak ndungok-ndungokno swara-swara ta. Krungu kula. Krungu ya apa sih? Lah nggih krungu. Lah krungu apa? Nggih niki wau. Lho, nggih iku mau iki krungu swara apa kan iki lho kok. Krungu swara. Ayo kon terus terang karo bapakmu. Kok nganjing-nganjing wae iki lho krungu apa to? Wonten glodak-glodak kan lho. Lho kok glodak-glodak. Glodak-glodak ya apa sih? Ngeten lho, Pak. Kula niki malah tilem nggih. Iya. Tapi jane kula niki mboten tilem lho niki, Bang. Lah gak turu ngono maling kok gak pernah cekel. Lho, jange niku kula cekel. Wong kula gemeter kok nganti malinge. Oh, wis niku. Tapi ngeten. Maling niku mbeto barang. Tapi maling niku kok ngomong, Pak. Lah ngomongnya ya apa? Pak Arjo. Oh, jate alok kelangan. Gak ana siji loro sing njukuk barangmu. Ya aku maling sing jenenge maling celuring. Oh, kaya ngono. Nggih. Lah nek ngono sing maling kene iki jenenge maling celuring nek ngono. Antarane. Lho, Bul. Nggih. Lho, delok. Wah, niku rame niku. Wah, rame niku. Lho, dibutono. Lho, nggih, nggo. Monggo, Pak. Monggo nyeksekno, Pak. Ayo. Saben bengi metu wae. Ora liya petengan jero. Beteke aku buru jaga. Halo. Wis pengkorak-pengkorok ana wong butono maling. Tambah cedak. Lho, sapa iki? Lho, mlayu. Kon iki sapa? Kowe sapa? Kon kok adik melok takon aku. Gak usah awakmu takon aku. Wong aku jaga kok. Kon iki sapa? Awakmu jaga. Iya. Yo. Pancen gak nyalono awakmu. Sebab iki wis dadi kewajibanmu. Tak akoni. Sing nyolong utawa aku sing diarani maling celuring. Oh, kon jenenge maling celuring. Iya. Wis ngene ae yo. Ayo tak cekel. Kowe ojo gampang nyekel maling celuring. Lho soal iki tanggung jawabku, iki dinisku jaga. Kok nek gak gelem tak cekel, aku lak seneni Pak Lurah kok. Ayo minggir, ojo ora gelem. Ayo. Sak kerepmu. Oh, ngejak opo kowe? Aduh. Ayo. Kowe. Ayo, sak kerepmu. Wis Dian. Ayo. Maling opo iki? Nek beteke menungso tak bacok koyo ngono mesti mati. Welah. Bareng maling tak sabet karo aritku dadak mlebu sak jurunge gedhong. Coba godhong iku nek pancen